Ya mau mana? Lek rawon. Ora di sini. Berarti entah ngawur. Bener. Aku ngawur dawe Mbak Nar. Lek rawon niku gak atik seledri. Bisa? Diwati seledri. Lek soto atik seledri. Halo, iki putune Mbak Nar iki sing gowang iki. Lek aku ya rupane iku. Lek cantik ya kayak Mbak Nar. Lek koyo Afan. Guyu. Lho iki ya putune Mbak Nar iki. Iki tambah persis aku. Iki ya. Tambah persis. Tambah persis aku sing. Sampai dapat iki. Iki mantune Mbak Nar. Iki mantune gimana? Iki mantune Mbak Nar iki. Ora-ora di pe. Ora usah, ora usah. Cayae, cayae. Kalau buntele anune golek dhewe. Apa? Hah? Lapo yuk. Ma'ama melodinya. Mama mbek apa ra? Mama mbek apa? Ayam. Mbek apa? Lho iya rek mbek bayem rek arek rek mak mbek bayem rek. Dadao dadao di. Lho. Kon kene opo jadi? Ket iki niku kula tinggal mentelengi HP, Pak. Melodi. Aku video iki lho, tak video lho. Halo. Halo, tak video lho. Tak video ya. Lho iki putuku iki. Aduh, seru kecil. Ndi? Halo. Ndi? Halo. Ndi rarek-rek lho. Mas Afan rek. Sama ke sepatu roda. Lho dulan. Ya ampun. Lek pinter omam dhewe tak pun. Oh. Ibane ndak jangan banyak pikiran ya. Dulang, dulang sila dulang. Kon ngono. Wis. Ini ya rumah amat ya. Kalau pasti ngomong sembarang. Dua kon bayu kon iki basket. Apa itu? Basket, iku basket yo. Arek kan ndelok basket tau jajan. Oh iya. Sopo iku ndelok basket? Iki ya, iki oleh Ben Gerak. Oh, ya tambah dhuwur. Iki ya sing melok basket. Iki ngene rek lek video rek. Halo Bu. Halo. Mari ayo. Saya kan ndak aku. Saiki tak filter dadi ketok ayu-ayu lho.